Gumantung bapak-bapak lan ibu-ibu, sepah piwakane kampung piwak putri, surabah dateng para rencang-rencang kula sedaya. Mboten namung raga senapan tembung kacabut kula kaliyan Pak Sukiman. Sukiman sekeluargi kepareng kelawan jemu akad sri pengantin sagedha sri pengantin rahayu wewujeng. Semoga kita muji kalian kang maha widi ingkang senebut kang maha kuwasa. Suami sarana salam junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak kerabat sak putranipun kita diparingi sugeng rahayu. Mbok paling enten kletek-kletu kula asale mbok adat sri pengantin. Kula nyuwun pangapunten kalian bapak-bapak ibu-ibu sepah miwahan kok mewah putri sedaya mawon nggih. Pak Sukiman sekeluargi enten ini dami-dami penyoganipun Sekar Pontowarno sing pekare sareng sedinten. Sak urmane Sekar Pontowarno sing sareng sedinten niku pisan raja kadhek sepengaran kados sing pengantin kadhek sepengaran kados kaken-kaken nene-nene. Mboten nalang penunggal napa-napa. Jodohan terdoso kaken-kaken ninen-ninen bertenangan penunggal nopo-nopo sak duki sak tekan wang sule sak utame kuring saget iring-iring si pengantin asal jodohan terdoso kaken-kaken ninen-ninen bertenangan penunggal nopo-nopo sak duki sak tekan wang sule sak wongtene kembang jambe sak harum-harume kembang jambe tesre harum si pengantinnya asal jodohan waketawa si pengantinnya jejeduan dadoso kaken-kaken ninen-ninen betenang nunggal nopo-nopo sak dugi sak tekan wangsule monggo bapak lan ibu kita medhi donga slametaken kaliyan kang maha kuwasa sampun rahayu jeng sri pengantin kaki pengantin dadoso kaken-kaken ninen-ninen sampun rahayu jeng Pak Sukiman manurung asane kekarakan yoganipun betenang nunggal nopo-nopo sak dugi sak tekan wangsule monggo bapak lan ibu kita medhi donga slamet kaliyan kang maha kuwasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa ijadatan fi ilmina wa barokatan fi rezekina wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ahwin alaina bisarakatil maut wa manan jataminan nar wa al indal isyab. Robana la tujik gulumana bahade tanah wa hablana miladunga rahmatan inaka antal wahab. Robana atina bidunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawakina ajaban nar. Wa salallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhanaka rabbika injati amma yasifun warsalam alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, amin, amin, ya Rahman, amin, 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 ya Rahim, amin, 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 ya
sa'ilin gak wahum biha subhanaka lahumma matahiyatuhum biha salam wa akhiru dawahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Gak mau, tunggu-tunggu ya, guys.